tiasa ngaboke kawengku sagung jajahan angin sangat angikipi sang resikane putra kang anjok saking wiyadi sekabehing para prajurit ayo yen sira isi yoga ing karya ayo enggal budal nangge to menika nggambaraken pekathikipun Raden Haryo Penangsang ingkang setunggal nggambaraken pekathikipun Raden Danang Sutawijaya sinten to Raden Haryo Penangsang ninjih putra Bupati ing Demak Bintara mila boten namung mokal yen to Raden Haryo Penangsang datan boten nate rekaos saben dintenipun tansah sinedhat dening para sureng-sureng saha para kawula dasih nanging nggambaraken wewengkon ing Jipang Panolan kang ayom-ayom tentrem tata titi kerta raharja datan ingkang tinandur duka sineblok bakal dadiya para kawula ayom-ayom tentrem tata titi kerta raharja samangke bakal kapapat dening para prajuritipun Danang Sutawijaya pekathikipun Raden Haryo Penangsang bakal kairis kupingipun Hadiwijaya nanggen to sinten to Kanjeng Sultan Hadiwijaya Kanjeng Hadiwijaya ninjih Raden Mas Karebet sinten to Raden Mas Karebet Raden Mas Karebet yaiku ingkang kepareng nalika tasalih Joko Tingkir nenggih lair wonten ing dusun Tingkir nanging ageng anggenipun nyuwun maring Gusti Mertapa saengga Joko Tingkir saged jumeneng ratu wonten ing tanah Jawa ninjih wonten ing Ayodyakarta Hadiningrat boten kalah kalih wewengkon Jipang Panolan sinasa wewengkon Pajang anggenipun andamel kerajaan menika kajumbuh keri nanging sami kaliyan wewengkon
ugi jembar panjang kunjung pasir ukir kemari pahloh sinawi pokon panjang panjang ngarani dawa kunjung dhuwur pasir samudra ukir gunung wewengkon ing panjang dawa jajane dhuwur pangaribawane nanggih Kanjeng Sultan Hadiwijaya ingkang ngagem musyawarah adil tansah boten bakti baktiaken rakyate ayo mayem tentrem tata tini kerta raharja galunipun mila ing dusun Kalwina Mugya tinebena saking Godha Rencana tinebena saking Bilai mugi dusun Kalwina tansah ayo mayem tentrem tata tini kerta raharja dadosaken dusun ingkang indah para tetanen ingkang sami ulah ridhoning tetanen tansah anggenipun sami nanem ijo royo-royo panenipun kathah ingkang dados mbok bakul sinambi wara anggenipun kilak mirah dipun sadhe larang milopon para kadang mbok bakul sinambi wara datan pikantuk dadi ingkang kathah ingkang among tani ingkang angingah satu kewan sapi wedhus bebek lan meri ingkang sami ngingah sapi gemerayah gemeranak ugi ingkang ngingah mendo tansah setunggal manak medal sedoso menawi ngingah sedoso sapranaan menika wonten 100 cacahipun ugi ingkang nerak bebek udal meri mugi-mugi Gusti kang akarya jagat tansah paring panjangkung panganti pangesti dhateng warga Kalwina sakukuban sumrambahing wonten ing kiwa tengenipun dusun Kalwina griya mangu-mangu iki wewengkon ing Kalwina kaya padang jinglang ayo kanca padha ngibur masyarakat ing dusun Kalwina sak kiwa tengenipun
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
iya iya. Jojo mantap lir kenetap tuko ayah sini kumpat kota kota ragu Aryo penangsang pada awas
sang hus tambani coba japu nambani anu ayo ayo dicoba jamu kaya wong biyen kae nambani anu ayo hus ayo kudone hus beradat dasar kudone Raden Haryo Penangsang lanang ostan samoya marang kudone Danang Sutawijaya ing rikala semana Raden Haryo Penangsang katumbak para welang datang brodo khususé ayo wong pajak iki ayo wong pajak amuk kabeh kowe ayo duwung den lolos ing panajab badhe amejahe dening Danang Sutawijaya nanging usus kang gubet-gubetake ning duwung pedhot sanalika Raden Haryo Penangsang gugur wo siwa pemanahan Yongger Danang Sutawijaya ngger wakmu Haryo Penangsang sembang kaping 3 ngger dan sebul bungunane ngger Injiwa kula adrewa sejatosipun ngger Danang Sutawijaya yen sira wedi ora bakal dikai alas pajang sak bagian ngger ayo ngger tutupno ngger Raden Haryo Penangsang den sembul bungunane wah ayo wong pajangamu ayo wong pajangamu wong pajang ayo wong pajang ayo padha diamo wong pajang Salam
Thank you.